ingkang tasih wingit Ndara
napa-napa boten murunga nira Semar ingkang dipun paiben kalih Ndara Sepuh Ndara nggih Ndara nek dewa boten kersa wangsul nek enten napa-napa boten murunga reyang Ndara Angka Wijaya gede ketekadane gilik keniatan wow to sampun kacariosan tinimbang aku ora bisa ketemu kan wong tuaku luwih becik aku dadi sawang tunarku menika watak pantuning Sang Angka Wijaya mabet bondo amis bondo badhek ana sanjeroning Wanawasa sisane mamangsa memangsane Prapragarba sanalika Angka Wijaya ngrapal aji minyak jayeng katon ingkang garwa ya Ganda Hermawan sinaren wana mabet Ganda Wangi Ganda Aru para raksasa para diwu boten taun nate mabet Ganda Wangi saknalika patih gleger patih glero kaya rijal ingkang lagi memangsa
takoni kiramu di omah sapa jeneng takoni di omah sapa jeneng takoni sendi jeneng sapa omah apa budak apa bisu apa budak apa bisu apa budak ditakoni jegedhet kae apa takono kaki kono takono dhisik karo cinta dhisik sing nom sing keri lakune kowe gak tau kono geran gak tau langsung mangkat gak tau mesti ngomong dhisik ya ngomong situ wae situ dhisik sing nom keri lho kok mbuh ayo takon iyo ayo takon ana manuk gedene sak gubuk penceng dicekel lebokno ana ing kurungan malah sadine kanca-kanca wong geran dapet banget manuk gedene sak gubuk penceng nek pancen kono sedya begal karo bendaraku aja bendara sing begal semar begal ayo semar begal nek pancen ngomong paling semar goblok jangkul dikepeper kurang ajar kon kari sempol mau jangkul butuh dikepeper aku saking manggil iku manggil semar ya apa ger putraku si Andi Jemok tanganku kon kok manasani guyu kok kakak badanku desaku dhewe sapa kok jenengmu so aku Kala Maisa sing ijo iki sapa aku Kala Markumama iki Kala Maisa iki Kala Markumama lho kaya butuh adik aku butuh sing terus dhewe jarene amit kok mentoni sori makne biyen lo guyu jenengmu sapa dik nek kok gak kenal-kenal aku ngene ya kan jenengku kan Anjasmara Ari Mahani dadi jenengmu kan Anjasmara Ari Mahani ya gak ngono kan ya dilakokno ku biyen kan bancahane ana lagune jarene yo manasati Budha Sidat sidat dadane Anjasmara Ari Mahani ana apa kan iya dibae dadi jenengmu ngono lah jenenge kok sapa kok nek gak kenal karo aku ya dik yo
Dem tuntung ketak dem dem tuntung ketak dem dem tong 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 tungken tungken tungken. Jadi jangan kita gedung ketak dem gedung ketak dem dem tong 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 gedung ngono aja. Ya gak ngono. Ya lagune kate bancengane jare. Angka swara ani maha mi ana apa kang gentuku ketaken dan mung ketaken dan tong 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 ora ana apa dek angka swara ani maha mi lan nek ana apa-apa kang gentuku ketaken dan mung ketaken dan tong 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 Jong, ibu butuh sampel kok dadekmu lakon remani kok ada sampel pisan ta. Wah, satria kudu balik satria. Aku oleh ya badut ora oleh ya badut. Wangi lan para raksasa apamu berpongpong sing gak wedi. Gedene gedian ngerangkoki batange berpongpong ora saya tanggo. Wah keparat. Dhuwure yoga dhuwur aku. Jagur batokane berpongpong ora nganggo ondo. Lho, ora kena kalah serembuk satrio. Lungite yoga loket aku. Sotek maguru penyantanane berpongpong keparat. Rangguk pangucapku terus no ndak tebak bun-bunan koncak nyawamu jadi memangsani propragado rodor adukmu kemarat ya
Dasar putra-putraning satriya ingkang sejati. Darya Janaka sanalika madhegrek mangka ngrapal aji laler bengengen ingkang sinaren rampung pangrapal aji laler bengengen angka widaya kasir sanirana kancik ana ing sukuning Dempa Pratapan Udak Sinunggi. Wes iki wis ayo mulai Mas. Mulai kakek-kakek niku. Kon balik menyang Kraton Ngamarta. Nyoto kon diblebono apa kajaran. Awakmu karo aku diutus karo Ndara Sepuh. Ndara biasa momong. Lah iki apa mau ditinggal kok iki? Wong kapan silan. Ngono iku andene wis mantap. Lah terus aku ki Semar lho. Lho mulai. Aku ki Semar.
Sem iku tegese peteng maring padang. Gurung ana bumi, gurung ana langit. Maring sono kakeanmu. Lho ya apa rek semangkean wong iki rek. Lah umpama gak ana bumi karo langit to sono macik nggo endi? Yo macik nggo gubuk to, yo macik nggo gubuk. Lah gubuke macik nggo endi? Gubuke ya macik nggo potok ya apa rek mangan rek. Lah putuke macik nggo dangul ngono. Semar kuwasa lho. Nek saya ngene. Wong aku duwe ilmu yaiku sakiane lho. Lho. Mosok anu percaya kok. Ada kok tak tinggal kon. Yo mosek-mosek perkara ditinggal-tinggal. Tapi ilmune kok aku karo titik apa man. Rapawe ku gak cukup sak minggu. Mosok man iya. Iya apa? Wewe putih. Anak-anak wewe abang. Wewe abang anak-anak wewe kuning. Wewe kuning anak-anak wewe ireng. Wewe ireng anak-anak wewe soklat. Wong dengkul mari soklat bareng. Ya apa? Wes saya kau. Oh ya apa nang tinggal. Yes, ya apa? Dia marah tua tega karo aku. Elek-elek aku luwih hubungan karemu. Jare simbah tunggal biyen. Jomblo ya semaras kaya jomblo. Tandha tandane. Aku anak mangkaremu dudu anak sapa-sapa anak pujan. Soko ayang-ayangnya mangkaremu belah. Mana tak tututi kon mandi. Ya ya. Gaok. Ayo, tuntut aku gaok. Ongko Wijaya kabeh kan Prabowo Dronoyo.